Kan di bos iki, Bos. Lurah teman-teman. Iki satem ya besar pelem. Kalau pelem teblok. Kayak pertelarak. Aku lali-lali eling ya, Cal. Iya ya oblok kok. Ngerti ngarep pol. Nek. Kiarim. Kolatok. Umbi. Apa mau? Burung. Ini tak pesen tau ya. Kopi hitam, Bu. Ini gua lagi kopi. Ini. Sampai siji mak sopo. Wih, glandur, go. Iya, bento. Ini tekan di mau. Iya. Lali kok. Lali dak ya. Lali suara aku lek sama kowe nek gareng. Colodong mantap, Sis. Udah. Oh. Masuk, anjuk mantep. Ini barang nyotingnya cek. Ketok barang. Mantap lah, rasanya bongkok. Ya. Sabune jane. Ya, sambut. Celeng. Cuman bro, nek ini, Cok. Kulo ngono anyar iku ndi. Bro. Oh, murah ah, tumbruk jeruk piye lah. Kalau ana tunggu. Di Kok enggak nding tower? ngarang dulu. Ngarang. Ngarang undi. Kowe ngarang. Kok ngarang? Iku lho sithik iku malah liwate di. Iku ono apa dhewe paling. Nomor sithik nang ngono. Di kabut iki bro wis. Jam pira iki? Jam 5. Jam 5 wis berkabut, Jam 5. Bro. Terus kabut. Ini cas. Iso kulino mambu. Obong-obongan.
Ya munggah iki Nek nek kono nek iku. udan lho nguyuh mobil keser-keser lho. Apa ge carane kene ya? Udian yang medeni wong. Rai medecek. Omongam ngeri mo. Yo disodina yo cilik ngono. Nama sithik. Iki pol pucuk lho. Yo Gunung Muria wis. Sithik tok arek. Enggak ya. Pengungsian namanya. Bilang bungki. Terus mau orang Cilem, ngono rambut video. Di Cilem musuh. Cilem bapak nek ngomong. Ada Bodoh ti malah orang bangir. Mah dadine ngene iki. Jebek niki. mau cendek sing ngomong ya. Rasa lucu dah ini asu. Oh, lagi percaya. Ya namatin malam kan. Enggak. Musik kok. Oke, Bos. Lagi enak-enake. Iya, Bos. Pak Ijo kok pengen rene udah malah wengi-wenginan. Mangkor ya, Bos. Waduh sik malah sotan. Tangat enggak? Tangat. Aduh sik tua anak ngono. Wis adus jenenge ora santai. Ah, aku sing esuk. Iya hasil irung dek cilik diototi, ora bangren jebek. Merkok. Ora foto nek kono ya. Kenan nggo titenan, foto nek kono berarti tau rene. Nggo titenan ya. Irung dodoti ora do manjebet. Ora merkok irung ngere. Nek jolong titenan Selama monumen. Lho kene ngono wani ora. moh akeh kowe tak mulai mlaku-lah wis ah. Lho tenan, laku tenan kowe. Nek kowe liwat kene dhewe tapi gacol Lah liwat kok kono. kene ora wani. Es teh, Bu. Nggih. Karbu ae mbok yo. Tak kira nek ranggone gerobak yo. Gune tiger pe ana nganune sampinge lho. Tak kira gune gerobak nek gune gerobak kok wani. Terkabut tertek ketara col. Ora ketok. Cepote. Lampune juga, Bu. Ora ketok tapi. Orang ketok kabut. Kacung. Kayak gini info kan info ki sapa nge? Iki mantan. Sapa? Kayak gini info kan dulu nih sepajar. Nglone iki sapa kowe? Cah kae. Ngaku ya le. Lho nek gerobak kok iki langsung buat nek licul kok payu kok. Ana wong loro. Info kan muni terus. Sapa nge? Serang bu sapa?
Ngene iki enak ra ngene wis ketok tutupe cilik. Iki lho Dik Bro. Iki lho di bobocong. Nek malah aku mantuk, aku ndek beru. Nomah di bobocong wae. Kena irung ibu lu ya bal bocong. Mag sarangnya bobocong ngene ngene. Ndi nggak sarangnya ya? Dilebut Sarangnya bobocong. Oh, apa? Tau? Apa apaan sih, Mas? Ternyata tiga camping bu, tempat Bu. Iku mau bekas obong-obongan jam bro. Dek iki malam Setu ya iki cah kampus Safin 15 tendo. Terus malam Minggune wong do keluarga. Mriku ono omah-omah niku desa pundi, Bu? Sing ndi iki? Mriku lho. Rika. Nggih. Drai ya Mas iku? Ndrai. Sadure padha. Nggih. Lah Iku sing dhuwur nganu bicara nopo iku. buat nggih sak dure wihara niku ada sing kelatahan niku niki namine Nglora terus niku Lurah Pentu. Are. Iki Ning gitu untuk sing derek satu drai. Solincah lho bobocong nggih. Kena ratune bobocong ngene. raja cek. Raja sampai pandegane. Lah iku Apa bocong? Iku mainan. Nggih. obat. Mundur. Mundur itu. Lurus satu nang ngojak balapan jangan. Ono 3